Siapa tadi nama satunya? Bulita. Bulita, Rita. Oh, Bu Rita sama Bu Restu ini saya suaranya paruh nih ku panjang ke suaya itu. Lah kula wis mes wida. Tapi rasa 40. Nomor 2 pengajiannya ngapunten tasik rada laris ngoten lho Pak ya. Dados sing nggih suarane serak mumpung payu kula trimo kabeh. Ana wae kan. Jadi umpama dalu niki mangke dalem kok matur-matur sewantene mriben niku ben mergo serak pangapunten Kang Agung. Nggih. Monggo sami-sami nyenyuwun dhateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi pengaosan dalu niki manfaat. Nyuwun dhateng Allah taala, mugi-mugi derek kula panjenengan kan dhateng NTB Lombok mugi Sulawesi Donggala pinaringan ingkang seto husnul khotimah. Ingkang sakit dipun paring obat kalian Allah. Amin. Ingkang dipun tilar dipun paringono ketabahan. Amin. Nomor 3 ndongaken dhateng para pemimpin kita sedaya. Mugi Allah paring kegiatan lahir batin. Ala hadhihi niat Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين والمؤمنات آمين نمبر kali monggo kintun salam ta'zim datang panjenenganipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kula jenengan diaku dados umate bejak teng dinten kiamat digiring teng ngandhape genderane Kanjeng Nabi menuju ridho swargane Allah taala. Kula kepingin maose selawat jaman now. Jaman no gile saged lagu ini sak sabian lho ya. Tapi kok lek buri-burine ora iso aku ya ganti mawon selawate Imam Busiri selawat burdah tapi lagune jaman no. Coba dicoba rumit lagune sing jaman no asli ni sak sabian. Bismillah. Ya asyikal Mustafa. Coba niku nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo. Ya asyiqal Mustafa abshir binain. Ya asyiqal Mustafa